pamit kula. Nggonku nggendong Raden Nakula pengangkah aku bakal sumusul marang Raden Sediwa sing dibradat Ndara Ratu Kunthi ya Ndara Ratu Jimat kang tak kira Sang Ratu Kunthi lagi lali Purwaduk sinawit saka dayaning jin setan priprayangan kang nyilih marang ragane tumekaning madyaning wana aku ketemu Sang Ratu Kunthi tumiba Kantaka kang wektu iki wis diupakara dening Ndaraku para Pandhawa ning bareng aku ketemu kelawan Ndaraku Sadewa lagi kok Bathara Guru wis ana kene. Iya Kakang Semar ulun ingkang tumedhak saking Kahyuwangan Suralaya ora ana liya mung kejaba anggon ulun ngelingake marang apa ing dadi tumindak ing Bathari Durga. Ngertenono Kakang lamun sejatine ingkang manjing ana raganing Dewi Kunthi ora ana liya mung kejaba Jim Kalika abdi kinasih ing Dandang Mangore ya awit saka kongkonaning Bathari Durga. Nanging nyatane ulun wis sapatemon kanthi nyilih raganing Sadewa ulun wis bisa ketemu kelawan Bathari Durga lan uga Bathari Durga njaluk pangapura lair tumusing batin ketitik Durga nyuwun ulun ruwat karben ilang ing dadi sukertane wujud raseksi pulih minangka dadi wujud widodari ing ngayurpane. Mula Sadewa gandeng jeneng ulun nalika ngruwat nirmalaning Bathari Durga nyilih raga kita. Mula kita uga wenang ngagem asma Raden Sudamala Sediwa. Nuninggi ngaturaken panuwun pukulun dene kanugrahan saking paduka pukulan ingkang kula tampi. Iya Bathara Guru, aku ngaturake panedha panarima. Pancen aku ngudang marang kabeh Ndaraku para Pandhawa, lelakonku ya adile mung dilakoni, penandang adile mung kudu disandang. Ning nyatane Gusti isih mayungi marang kabeh momonganku para Pandhawa ketitik. Bathara Guru ora negake marang momonganku Raden Sadewa. Ya, aku ngaturke penuwun lan aku uga nekseni yen ta wektu dina iki Raden Sadewa ya kekasih Raden Sudamala. Tegese bisa nyuda marang memalaning Bathari Durga lan tak jaluk bisa nyuda marang memalaning jagat ingkang gumelar iki Bathara Guru. Ya Kakang Semar, gandeng wis rampung kewajiban ulun. Kepara ulun bakal nyuwun pamit kundur makayiwangan sabda ulun jaya-jaya wijayanti kabeh para Pandhawa Durga mendhak kala sirna aja ana kanggo godha marang kabeh momonganku para Pandhawa. Iya donga dinunga ya Bathara Guru. Durung nganti aku ninggalake marang alas kene. Lah kok iki ana wong tuwa ingkang lumayu lonjong mimis sajak kaya diburu dening musuh. Kowe sapa ki sanak? Inggih Kyai, menawi paduka ndangu jasad kula pun tambra petha. Menika rayi kula pun nini trawak Kyai. Dene menika anak-anak kula pun
Saka kalian Perdapa. Lah kok kowe malah padha lumebu ning alas. Apa pancen kowe iki nodrat uripmu saking satemah kowe ora duwe omah? Mula kowe ngulandara nganti ana madyaning wana. Nyuwun pangapunten Kyai, mboten teges kula menika mboten anggadhahi griya menika mboten. Namung salebetipun kula wonten griya. Wonten griya kedatengan yaksa kekalih ingkang namipun Kalantaka Kalanjaya. Ing sekawit piyambakipun badhe nyuwun toya kangge minangka nambak saliting gondangipun yaksa kekalih kala wau. Namung sareng yaksa kekalih nyumurupi dhateng anak kula pun saka miwah Perdapa. Bentenan sasipun badhe bergonjak dhateng anak kula indang saka tuwin indang Perdapa kewanung nyuwun pengayoman. Kuwi gonjang Kanjeng langit kalak-kalak katon lirikin sanging sang mawet gandrung. Kyai, ora jeneng aku kumalancang nanging jejering aku satriya. Ing ngatasé ana pawongan kang bakal gendak sikara, mongko aku jejering satriya krungu. Yen to nganti aku ora jumangkah padha karo aku bakal tetel ing rek kasatriyanku. Mula serantekno sawetaraku ingkang bakal mapake ibu Talara kelawan adhiku. Soko bertompo. Ya. Wah. Pusakan jroning gewo mandika tangun selang pedangipun nggon ngupati marang playuning Tambara Petha lan kabeh kulawargane lumebu ing madyaning wana. Lah kok iki malah ana satriya kembar cegat kang dadi lakuku. Mara gageng aku ki sapa? Aku Ragiling Pandhawa aku Sadewa. Aku kadang itu aku nakula. Apa kowe ingkang aran Kalantaka Kalanjaya? Para nyata. Aku Kalanjaya. Duwe karep apa? Mara sepinggira. Aku keyungyun marang anak ing Tambara Petha. Ing kene yen dhewe ora gelem ngladeni marang barangtaku bakal tak rudha peksa. Kelakon penjang kami wis bisa ngelangkai bangene aku. Oh, gaglak lipat war.
buta loro Kalantaka Kalanjaya. Yen nganti kowe gendak sikara marang ngomonganku, tegese kowe ora bakal mertobat marang lelakonmu nggonmu dadi buta kaya ngono kuwi. Ing tata gelar kowe wujud buta ning Semar aja tok apusi. Mripatku tok tutupi gak karo ning batin kuwi iso nyawang kowe iki sapa? Kowe Gandharwa Citrarata Citrasena. Nyuwun pangapunten Bu Kulun, dene paduka sampun nguringani dhateng jasad kula. Kula pun Gandharwa Citrarata, kula pun Gandharwa Citrasena Bu Kulun. Iya. Malah kowe tak suwun padha ngunjukake syukur ngersani Gusti kang nyipta jagat. Lumantar Begawan Druna, sira wis dituduhake marang dalaning Urwating Nirmala munggon wujud dadi raseksa. Saiki bali wujudmu kaya sekawit. Ning aku kok ya gumun kowe kok iso dadi buta. Inggih, nyuwun pangapunten. Anggen kula dados denawa menika gawe saking tumindak kula kalian kadang kula piyambak menika. Nalika para widodari sami siram lelumban, kula kalian kadang kula Citrasena menika ndingkik anggenipun sami lelumban. Pramila jelek kula dados raseksa menika. Tadi kowe ngindik sing do adus. Inggih Bu Kulun. Mula wis pas. Mula wis pas malah iki kena dadi pepelingmu ya. Aja sok seneng ngindik wong adus. Wis. Mengko yen nganti wis seneng nginjen wong adus, ora urung ya malah dadi buta kaya ngono kuwi. Lho nggih. Kula nyuwun pangapunten. Lah rak apa to dak wis ngomong to jane. Ora sang delok. Wong kono sing ajak-ajak kok. Ya ora to, kene iki calus kok. Lambene iki nek omong kok. Nyatane padha dadine buta iki. Aku ora mung kesempyok. Wis ora usah udur. Bakune sapa wae aku barang ngene iki. Tak nggo pengeling-eling ora arep nginjen wong adus. Inggih Bu Kulun. Ya, gandeng wis rampung lan wis ruwat sing dadi nirmalamu. Malah kepara kowe enggal bali maman papan panggonamu kaslak kamanungsan Citrarata Citrasena. Nyun pamit Bu Kulun.